nama tigam yang sukmo haji luwih mugi paring pangayoman maring sagung gemati sabdo suci sun angesti mring purbaning ilahi amit amit pasang kalimantabe kalepatno ila duni linepasno pambenganing dur angkara sakwernaning panujwala balio margo mundur tanpa karono angaren ana rahayu sabdo jati tuhumaning mustikaning jagat duh gusti kang murbeng dumadi amit ulun angaturaken kuku sarum gondowangi aminto sikerto wernugro marak ngarso paduka gusti kang akaryo jagat atas nami pemanduning karyo bekti mering gusti lan para leluhur rawuhipun Bapak Ganjar Pranowo suan marak ing tratah Blitar Raya nuju ing papan Candi Palak Panataran ngabekti dateng gusti kang moho kawoso lumantar papan suci Candi Palak Panataran mugyo genyo suan marak mering Blitar Raya manggyo rahayu slamet wilujeng nopeng kang dados sedyo kajatnya tipun kasembadaning sedyo krana gusti kang moho kawoso sabdo jati tuhumanik mustikaning jagat ulun paduka batoro batari paduka batoro sakti paduka dewa dewi paduka kakinini paduka kabuyutan ingkang melinggih ring candi Palak Panataran amit pasang kalimantabe ulun pinongko pamanduning karyo boko Ganjar Pranowo nggenyo suwan marak ing papan suci mriki menawi wonten lepat wonten klentu nyuwun pangaksama napa ingkang dados gegayonipun sageta binuka sabdo jati tuhmanik mustikaning jagat duh pukulun paduka batara batari ingkang malinggih ring candi Palak Panataran bapa Ganjar Pranowo dalasan pro warga panyungsung ngira sedaya ngaras podo ing tlatah candi Palak Panataran nuju hari radite pon mongso kasewelas mugio antuk doyo pangaribawaning gusti kang moho kawoso nopo kang sinedio sageta binoko rahayu sabdo jati tuhmanik mustikaning jagat suci sabdaning yang moho suci teguh ing paning